Wah, tukang rusa ni ya, greke iki. Yeah. Apa? Nyeng-nyeng. Aja ditutui. Ini cekelan. Awas. Da. Mbak celun. Mbak. Ayo. Awak kerugulan pring kan. Abot. Sing iki lho sing situ iki lho. Cilik. Aja iku abot. Deh lah kok ditutupi ceklene. Deh. talah. Teguk. Ada di toto. Apa sajutan? Apa? Apa? Ayo, Kilo melo iko. Panas tapi panas. Aja panas. Tuh main. Ayo. Paling sapa iki? Dino sapa iki ayah? Iki anak yuk ton ya. Anak iki lho. Wek sapa iki? Pun nggih.